iku lho. Sok ben ora sah poso lho, seneng tok ngoten lho. Oh. Dadi wong seneng niki bakale mlebu swarga. Mlebu swarga, seneng tok niku lho, mlebu swarga. Lho, kok iso? Kok iso? Sik, lho iki lho, sik jelasne sik ngajeng kok wis tak tonyo tenan lho iki arep tampil. Tampil iki arep tampil. Aku mangkan ngomong to, wong ki nek kanthi seneng nyambut kedatangan bulan Ramadan, kuwi diharamke jasate mlebu neraka. Ateges mlebu swarga. Kowe ki jawab piye? Yang edan mesti ya mlebu surga. Kok iso? Kok iso lho? Lah kan seneng terus, Pak. Nangis yo guyu. Seneng yo guyu. Berarti wis tau nglakoni edan. Oh. Edan. Iki wis waras. Riyene awar wong edan. Ya omong apa cok aku gak jelas blas. Wah, hebat sampean, hebat. Ayo lenggah sing apik, ayo lenggah sing apik. Lho kok malah lugu ning kono. Malah ngutahno gelas. Nggih, matur nuwun Mas Dalang Nggih. wekdalipun. Mugi-mugi pagelaran dalu punika saestu dipun ridhoi dening pangeran. Nggih, amin. Saestu binerkan dening sedaya para kaki danyang, nyai danyang, para wali, sedaya para bini sepuh. Pikantuk goibing jagat sayekti cah cilik-cilik dodolanan dhewe malah. Lah iya. Diam sik Le. Mugi-mugi budaya Jawi utaminipun wayang kelit tansah ngrembaka kuncoro hanjayeng bawana. Untuk Satria Wasis semakin sukses dan semakin sukses. Amin. Kula usul kalih Mas Menpiar Satria Wasis sampean mendhet sing nom-nom mawon nggih. Ya sing tuwek-tuwek. Sing tuwek-tuwek nggih. Sapa ta sing tuwek? Oh iki ya nom asline nom asline. Wong macak tuwek. Oh, macak tuwek nggih. Utune rong dukul. Sing enong barang nika ya. Nggih, matur nuwun. Niki setunggal lagu mleh nggih kersane monggo. Niki duet Rondo Kempling terus kalau. Oke, baik. Apa Rondo Kempling apa duetmu mau? Apa? Kowe pengen apa? Rondo Kempling ya. Ndak pundi kae karo sing di milih karo sing di. Iya, kok kantun nih lho, sing iki apa sing iki? Nah. Lho kok kantun lho milih ta kowe iki. Diurutne. Yo niki mawon sing dereng. Nduk, ngecek Nduk, iki ladenono iki. Oke, ladenono. Oke, baik. Kayak mikir diasta tuh cah bagus kok. Oke. Karo sampean ya Mbak ya. Wah. Niki ngawi kecalan seniman kondang kaloko. Sinten Pak Do? Pengendang campur sari utawa elektron datnyeng rikala rumiyin. Mbah Yoto pendang niku. Wah, wis niki kalau wau siang sampun dipun pundhut kalian sing gadah. Nggih. Duka niki kathah tukang kendang kok cepet mati ini ngapa to jenenge? Ampun ngedeg-ngedeg iki ngoten niku lho. Wong sing pengendange kula anu lho. Iku ora gelem ngendangi teko bar malah. Masnya pengendang campur sari Mas, elektron ngono Wi kono aku yo ngendang elektron. Saat ini sing ngendang elektron ini mindah celentem saat ini. Oh. Ayo ndek ngajak kok malah jagongan karo kancane. Rumang samu rasan kowe. Monggo anu nggih. Rondo Kempling nggih. Nggih, monggo. Monggo. Ayo Mas, kene wong loro. Kula tak anu pripun? Oh, nggih. Matur sembah nuwun. Amin, matur nuwun berkahipun Pak Do. Ayo. Lololeng. Lololo. Anggur,